Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Monggo didueti lagune saene. Sone Jas. Sumi. Tidak bisa untung nggih. Dek kowe pancen ayu. Yen kowe guyu nyenengke atiku. Lambene singker jambe yen tak sawang nambah ayune. Dek aku naksir kowe, apa kowe wis ana sing duwe. Wis ana rong minggu tak simpen jero dadaku. Sumi-sumi pancen ayu, Kembang desa Liwono kiri. sumi-sumi pancen ayu, Sumpah mati aku tresno liramu. sumi-sumi pancen ayu, Kembang desa asli Wonogiri. sumi-sumi pancen ayu, Wani sumpah sikilku ketiban palu. Apa mas kowe pancen tresno atiku iki isih ragu-ragu. Yen pancen tresno mas cepet lamaran marang wong tuaku. Iya dek, ojo kuatir. Nek kowe gelem aku mesti marani nang wong tuamu. Tenan lho mas. Mar ojo kuatir. Sing penting Makasih. gelem tenan toh. Gelem mas. Ya ngono kuwi. Dek, Apa aku mas? naksir kowe. Tenane. Apa kowe wis ana sing duwe. Ngono mas. Wis ana rong minggu tak simpen ana jero dadaku. sumi-sumi pancen ayu, Kembang desa asli Wonogiri. sumi-sumi pancen ayu, Sumpah mati aku tresno liramu. sumi-sumi pancen ayu, Kembang desa asli Wonogiri. sumi-sumi pancen ayu, Wani sumpah sikilku ketiban palu. Apa mas kowe pancen tresno atiku iki isih ragu-ragu. Yen pancen tresno mas cepet lamaran marang wong tuaku. Matur nuwun. Inggih, Tanggal
sami. 26 Desember tahun 2020